para Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tinggahing mungsuh Diran padha kadang haywa taya wantah Arjuna wonten maring adawu tak kira gerahing Kyai Semar ana sambung rapetin alindra ing mapan ana ing parang kencana iki Dimas kenging menapa paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh mekaten lho iya ya mung saka panggerbaning penggaling pun Kakang upama ta luput jer pun Kakang kuwi manusa lumrah inggih kepareng paduka kowe lumarapun ing Karang Kadempel tilik ana Kyai Semar ing nandhang raga lho iki matura yen to ngamarta lagi wae geger merga ana pengamuk ing utusan Nalindra saka ing parang kencana ing jeluk Prabu Kacepot lho iki ngestakaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu tak kira Kakang Semar wis tanggap marang sasmitaning sun iki mau Arjuna lho iki nah ngaten kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik lajeng Koko Prabu aku tak nututi kelawan Gendaka isi Gatotkaca mau kelawan kadangmu Jodipati lan saperangan putra-putra Pandhawa mriki ngestakaken dawuh mangkata Janaka nyuwun pamit Koko Prabu Mandura nyuwun pamit yo sur diting ati-ati duga-duga digawa Janaka aja kaya bocah cilik